ayo ayo supaya makmur ya hayo nyambut gawe sing penting sil gunane aja males aja males mundhak ayo sing giat yen kepengin uripmu mulya ayo mundur banget desa supaya yo ayo nyambut gawe sing penting ono hasilnya gunane desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting ambil gunane gunane aja males aja males muda apot ayo sing kiat yen kepengen urip mulya apa indah apa kuwi tresna tenang oh indah biarku sampai tresna kunjung celanaku kilenan banyu.